Handra engkang Puspi Tarum kasilireng samirana ambre sekar gadung hongas gandanyo mawe raras retnane Triya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Tugiono sehat-sehat selalu. Rizky Kurniawan DVS. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen seleramu. Duh wong ayu pepujanku ora beda rasane atiku. Awak lukrah ra bisa turun wewayanganmu reridu atiku. Rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa nambani. Aja sumelang wong ayu tresnaku iki ra bakal layu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Rasa kangen kang sejati ora ana liya kajebak kanggo sliramu wong ayu. Ati rumangsa susah urung iso sumanding marang sliramu. Muga tresnaku lan tresnamu kaijabah saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Duh wong ayu kang dak tresnani rina kelawan kamu.
tak jaluk kanthi ikhlas ing atimu sawetara wektu awak dhewe urung bisa kumpul. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen seleramu bagus papujanku uripku rasane atiku awak lungkrah ora bisa turu wewayanganmu ngeridu hatiku rena wengi tak anti-anti ati susah nunggu dek wiwin bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira bisa nambani Mugi Jakarta Mas Degiono, Mas Santo Wandoyo Sembandung, keluarga besar Banjarmasin, Mas Warto sehat-sehat nggih Masku. Mas Santo Wandoyo, antuk pamujitan semenaringan sehat, jedek gemoy. Karo ngenteni dasku. Ora ngira yen ngapusi kowe ngebot kewong liya urip tansah kaya ngene nangis ati ku kesiksa udan tangis saben dina Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Mul sehat-sehat. Minul tego nglarani atiku
hatiku tan sah nelongso apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani hatiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ana tetreme yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis keseksa ninggal aku ngebotke marang wong liya Minul sliramu tega nglarani atiku semene taun urip bebarengan marang sliramu tega nglarani hatiku sliramu malah golek priya liya ya muga priya kang dadi pilihanmu iso nyenengke uripmu iso nentremke hatimu amin ya Allah aku lilo aku ikhlas muga uripmu bagya mulya minul apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani hatiku urip tansah kaya ngene omah wis ra ana tentreme Oke mugi kunjuk keluarga besar Seragen ingkang lenggah wonten laladan Ciledug nggih katur Masku Aswinarso sehat-sehat nggih Masku mugi tansah pinaringan sehat Mas Gilang Yangkung Yanguti sehat-sehat di keluarga besar Sukapura Cakung ayo nul dong pora ngoh ayo reh greh atiku tansah
atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku kowe golek sing gedhe dawa yes lilo aku kudu lilo kowe dirabut wong liya nadyan uripmu wis mulya Mbak Miladona siang-siang sehat-sehat. Mas Mul siang-siang Masku sehat-sehat. Ojo turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine ngokatula sandang kelawan pangahan yo iku bagianipun wong melek sabar narimo. Mugi kunjung warga besar Bandung, Mbak Ismiati sehat-sehat ji. Putih kabeh rambutku, masya Allah. Ternyata aku sudah tua. Sirai kenten budi nembeti pendet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sugeng siang kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwah putri dumateng sesepuh pinusepuh kang satu kinurmatan. Langkung-langkung para pepunden pangemban-pangembating projo ingkang tansah dalam tresna niki mugi kunjuk katur sedaya netizen Indonesia, YouTuber Indonesia, Gino lovers Indonesia ingkang tansah kula tresnani. Saatipun semoga sareng-sareng aturaken puji dalam syukur dumateng asane Gusti kang merbaik dumati salat salam. Kunjuk dumateng tujuan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kala tenggo-tenggo sahabatipun ngantos yaumul kiamah samangke. Awit wekdal hari punika kawula lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan sehingga kawula lan panjenengan sami saged makampal wonten dalemipun Bapak Suparno dan Ibu Partini. Saperlu paring donga pangestu awit dalari punika panjenengan Bapak Suparno dan Ibu Partini ingkang lenggah Posyandu Mawar 2 RT 005 RW 02 Kelurahan Jatiwaringin Kecamatan Pondok Gede Kota Bekasi sampun hanetepi dan maning sepuh hangge salaman putra kinasih Mas Bagus Aryana Noviansyah putra saking panjenengan Bapak Suparno dan Ibu Partini. Mugi-mugi putra ingkang kaslamaken benjang dados putra ingkang soleh, putra ingkang bekti dumateng tangang sepuh ugi dumateng negari lan agami Gustisipun. Amin. Amin. Allahumma amin. Kalau sekadang saking campur sari Yudo Laras ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Yudo. Mijil saking Laladan Tambun. Marak sowan wonten ngesapan jalan sampeyan dua dawuh saking panjenengan Bapak Suparno dan Ibu Partini. Saperlu paring donga pangestu gimana Protor Suko parisuka lampah gedeng campur sari. Mugi-mugi pasukan dalam sakadang atas dumugi paripurna negati samangke netron suko dalah reno epenggal sakadang saking Yudo Laras live streaming wonten channel Cerah Foto Jantung Joko Genset Raja Wali Ebla Eble Audio Sound System. Oke, mungkin kunjung laga besar Bude Susi saat ini juga nembeng yang selamatkan Kang Wayah Kang Putu nggih derek memuji mugi pinaringan sehat ya Bude berkah barokah amin. Kilafe 2 Bude bayar. Kelas kadang saking Yudoras nyuwanaken Widowati jangkep sekawan nggih yang rawuh nembe 3. Mijil saking Laladan Wonogiri sukses. Bisanipun Minul Yati Hapsari Apri Gerahnya Indonesia. Siap Masmu Sebandur Masku. Minul Yati Hapsari Apri. Wes kesuwen emang seneng Sidawa. Engkang engko kalih mijil saking Lelatan Bumi Sukawati Sragen Asri. Bisanipun Gemonya Indonesia Yudo Laras Tuti Gemoy. Goyang entok. Masya Allah. Mas Tugionan nyuwun sewu menika Dik Wiwin hari ini nggak pelayon karena among tamu neng gini. Wes pelayon seripet kabel. Ingkang angka 3 mijil saking Laladan Cilacap. Bisanipun Dek Inces Ragil Yudo Laras Ragil Saputro. Oh, Sapitri dah.
Monggo Mas Parno. Nggih dalem piyambak Gina Wibowo asli saking Ladal Seragen Asri. Sinambi lenggahan, sinambi hang rapi dereng sampun compai sangga sarang-sarang. Kita midhang katakan dos betiki pras saking kata Panjipan Campursari. Yudo laras Campursari Indonesia. Sugeng siang, sugeng midhang katakan nuwun. Taman Juruk monggo para kadang. Keluarga besar Karawang, Om Trut Harjo sembah nuwun sehat-sehat tunggu. Mas Parno, Sugeng Rawu Ibu selamat datang. Kutha Solo, modolan mudi, neng Taman Juruk, pinggir Bengawan Solo, modolan mudi, awan lan do suka-suka nanging ojo dikejani cahyané bulan raja ucu ing cemara angin kang teko sasagomo gedhe tresno Semuanya monggo, semuanya keluarga besar. Kutha Solo, modolan mudi, Taman Juruk, pinggir Bengawan Solo, lan mudi.
kasih yo, masih bersama Yudo Laras. Kumpul Mbak Tini, lagi nama Mbak Tini? Ayo. Masar menjadi buat tenggok. Pakde ngati noy kok. Ngunjuk riyen, Pak. Oh, Buin, Pak Deno. Dereng ngunjuk wau. Oh. Siap. Nggih. Sok arti
repot-repot. Asep Dwi Mas Parno, wayahe. Niki Dek Nur. Alon-alon Pak Wagi. Masku, Mas Har ngersake ninggal katresanku piyayine mrene. Oh nggih. Dek Minul maju Dek Gemoy maju. Sembah Nur Mas Parno, sehat-sehat nggih. Berkah selalu nggih. Mas Har gek mriki gek satset salah pindah nggon kok. Ya. Dino iki papat tok. Jarine Mas Har mau ngomong. Sekar pisang siap Mas Asep Dwi. Apa? Gemoy. Monggo Mas Har, Mbak Yu. Yudo laras lo iki. Ayo Dek Gemoy. Ayo Pak No. Mas Har ku rene. Monggo yang ngersake lagine pun. Iya. Legenda nangis sakjroning batinku nalika sliramu ninggal aku sliramu ora krasa aku kudu sampeyan karo sapa Pakno tak suwun rino lan wene ayo Dek Gemoy melu aku. Oh ini Pak No. Aku jadi Google Map. Gandeng Pak No. Monggo Mas Har. Iya. Tidak mriki kula parani. Taun nono windonono tak ngenteni sapucuking tresno balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae. Mas Har tak parani lho. Tak suwun rino lan wengi. Pak No aku mbok tinggal lho. Darene Moga mono kangmas janjimu. Aku kang setya satu tak enteni nganti saeling. wis nengok kene.
kapan anggonmu bali tak ati keseksoke kaya doing undi Masar salin ayo tekan-tekan Masar oke lo Masar monggo Masar nah Masar monggo 12 GWL masih tahun nono widono tak enteni sapuju ing tresno balung nangka bebasane moga katon seliramu wae Paidi lagunya nopo iki yo Masar matur sembah nuwun Yatin Pak Satin monggo mriki ayo mitra di mitra ayo tanggung jawab aja nyeluk tok ayo kene batiri ayo kondo jroning bebrayan kembang panggoda bebasan tanpa obor potong dedet tanpa obor kang rinoso ngono lho. Penyanyine ngancani ndak rene juragan kabeh iki maju iki. Iki juragan kabeh ayo ngadeg. Ayo. Pokoke anggere iki penyanyi kudu gayu wis maju juragane nyedak kabeh. Maju kabeh penyanyine. Aku balas chattingan Dik. Ayo ben dahar sik ra apa-apa, dahar sik ra apa-apa. Paling tuwek ngadeg ayo. Ayo. Tak suwun pecel lele seragen yo Yudo aras lagi yo ciri kasih Yayi Seragen metu kabeh ayo Mas Parno
Saka panggoda bebasan wadi pangklon Saka obor kang rinoso Pak Ustadz Bambang bablaske loro asmara masih. Mana mesti sing juragane lele Pak D iki ketoke. Kudu ning ngarep dhuwur kono jan. Iki kudu Pak D. Lah kumise ngono kaya anu kaya lele Pak No. Tak kira juragane. Kuwi juragane keramik kuwi, Mbak. Juragane keramik. Oh, juragan keramik. Oh, Pak D. Monggo Pak D. Tak sobat marang Ojo lali. Ojo lali janji. Serah foto Kang satu tetep tulus ngelanggani loro asmara. Yo. Bablaske loro asmara. Juragane mampang. Saiki. Juragan Papa. Bakat. Padahal mau tidak lagi. Bakat. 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 Sesek lebu sedeng. Juragane tahu ganten maju. Aduh wong manis Erikane sepisan ketemu Eneng ono Kawang-kawang akeh dilalekne Berawan Solo. Aduh wong Yes, akhirnya ora bisa lali. Ning atiku ngenteni sliramu. peno wae sapa Muka-muka seperti bangsa dadi srana akara asmara Dik Rizka. Mengke juragane keramik kersake ireng manis. Siap. Iki Ya. juragan tahu Pak No, lah iki masih juragan. Juragan lele ya iki lho, juragan lele. Kok gak ono patile Pak No? Patine nang ngendi ning isor. Ayah. Aku ngenteni. ya eyo Yo. Ireng manis Pak De.
tresno lahir Kowe mau pengen roh patil itu gelo patilan ning kene iki. Aku lagi arep nakoki, ketoke bos lele arep ijol ning gak sida Pakno. Dadi sidane wis ora usah dijolke apa eneke keke ngono lho wis ora usah dijolke padake wong tipis wae bos berarti kok ditokne meneh lho Pak Dik. saeneke keke ngono ya Juragane kaya wong tipis wae juragan pecel lele kok Menjelang perpisahan dipaksa wong tuwani Matur nuwun bos. tuane tresna kurang bisa ilang marah kemutan ireng manis yaudah laras lebih ayo aja diturahke go mulih harga apa Omah Joke ayo racetake ayo bos iki bos iki bos iki ayo bos muda Bos muda. Ayo bos muda. kelingan lelakonku nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan batine Pak Dekumi. Bose bose Ciki ya lagu apa DJ ini ya bose Ciki nggih Sugeng Rawo Mas Eko nggih yo aku terus ditilap nih mbakku sehat-sehat nggih juragan ayam muda Dek yo engko iki juragane sayur karo juragan grab iki juragan apa iki Pak Dik iki juragan tenda juragan tenda Dek Rizka apa juragan Ciki mau rung lagune iki DJ ngono Om DJ-ne apa Om Oh DJ-ne bebas. Ku hamil duluan. Apa bosku apa lagune? Pujaningsih oke. Pujaningsih di DJ jare Pak No. Pujaningsih di DJ oke. Dong ora mlandake. Mbuh, aku ya ora ngerti ya. Ayo. Menjelang perpisahan dipaksa. Wong tuane kurang bisa ilang Bos Marihin margo kelingan ireng manis Ustaz Bambang matur sembah nuwun Ustaz Bambang Dek Ustaz Bambang Ustaz Bambang